ora maneh Raden Abdullah ibune Dewi Aminah Haneng Mekah Ami mau sama bandingkan berdua. Ayo. Lama-lama. Tumbak song-song Saya kakak katanya mau fotonya yang sudah keluar Mas Kondhang pawarta sawijining wanita ingkang nami kondhane Mbok Rondo Kasihan. wonge jebule kinis-kinis. Nek arep kaya ngapa wong ya iki wis diatas dening Kanjeng Prabu Dewata Cengkar. Sinuwun Dewata Cengkar
pengen dahar daging menungso ngombe kene kok. Kok nganti kaset iki kok malah banayan ya. Oh, jadi paten yo kala taran. Wing-wing apa? Boniku sing dipenggali kok ya. Kapon nyata dina iki. Aku kepethuk karo rondo kasihan karo anake wedok. Anjing karo Mojo Putri. Tak boyong tak bawa sowan makono ning negara Medang Kamulan dadi daharane Kanjeng Sinuwun. Ning semune ana judul nusuni dadak ngaroni. Ana wong gething kabur sengit lawan tata paprentahane Kanjeng Sinuwun Dewata Cengkar. Dianggap Sinuwun Prabu Dewata Cengkar iki Marindra ingkang kareng dahar menungso iki kemudiane Ratu Anwara Murka. Wong desa esa-esa wong cilik ongkake jenenge ya kuwi arane Raden Dora iki mbok cakene kok piye dhewe wani nyempalani malah pun bapa dibanting diajar dijotosi metu saka omahe rondo kasihan.